bos, tak nembang sih. Aku ngenteni tekemu kaya ngenteni mudune ayu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu Jawa ayu babu janku Citra janji dengan masih berarti namun sirah tapi api renawani aku tansah muga tetepotan sasu mande katya ganti Jong ayu loncer tenan anak ya. Iya. Iki tukang syuting Mas aku bar poso rambutnya kok putih kabeh ya Mas? Heeh. Wi penuaan dini. Penuaan dini. Dan iki lagi cah umur 14 tahun wis ngerokok kabeh. Oh ngono. Lagi jane ngopo ta Mas? Pikirane buanter. Iya. Saka kebuanteran ra kuat ngumpet hawa panas bludak ning sirah. Munggah mendhuwur ya Mas. Ndas. Padha karo kowe wi. Iya. Los. Kelidang kelidang kae tekan. Oi. Tansah ngenteni kinere hanya kota Sugowo gunjuk lanang dan penyelga Bapak Ibu ngaturaken agung panuwun awit rawuhipun sarana ingkang sampun Tuhan wanu danganipun Kang Mas Angga Wiwah Badwi kaya kemarin gelar tasakuran
Dadi nek enek irama sing kepenak kene iki kudu dimanfaatne ngeras pantes Kanggo gerak ya Mas. olahraga. Olahraga biar sehat. Saiki nek kaya aku Yuswa wis 52. Sampean? Menara banyak gerak kok akhirnya gimana? Oh ngono. Ya kudu sak pola-pola iki kudu Ya gerak nih rasa bola-bali rono. Engko nek gerak terus ngelak kok. Terus eneng ning kene. Lah nggih ta. Dipun tutup nggih. Monggo bareng derek. Kledang kae teko praketan janjine kata cendera. Oh iya. Ae ae. Bisa saut Opa opa. Ae. Jangkep swasana ngajak marah-marah sowan kata-kata SGN.